Kabupaten Kebumen katimbalan ngaring desa Pondorita. Pondore kecamatannya Pertanahan, kabupatennya Kebumen. Iya. Acarane memetri bumi utawa syukuran bumi utawa merti bumi. Kelaping sakatun lakal citanaku paling kapatu minanal dan biasati. Sapa wonge sing gelem bersyukur karo nikmate sing gawe urip nang kono arep nampa kamudahane sing nganggur kufur karo nikmate sing gawe urip nang kono arep nambah wektu. Bener kan? Syukur gue ana telu ta. Syukur ada telu. Siji syukur bil qalbi, pindho syukur bilisan, kapindho syukur bil mal. Syukur bil qalbi. Sing mung di batin tok. Kowe nambah rezeki rasane seneng wis termasuk syukur. Iya kan? Ya. Syukur pindho. Kowe mau syukur bilisan sing diucapna alhamdulillahirabbil alamin. Syukur sing kanthi ucapan. Oh, syukur sing kanggo ucapan. Ya. Kapindho syukur bil mal. Sawise diucapna banjur kowe maringi rezeki kowe mau dibagi karo liyane. Contone warga masyarakat desa Pondorita. Tepuk tangan kanggo desa Pondorita. Samaman Petanan Kabupaten Kebumen gone anakaken tasakuran. Lah wontenaken tasakuran bumi. Bahar sekangkul wektu ning bumi kowe ngombe ya sekangkul ning bumi. Nek ukuran ame bakal mlebu bumi kowe duwe ta. Ya bener kan? Mulane ora lali ngatur sungkem. Kagem Bunda Gula Bapak Sarino selaku ketua panitia ugi Ibu Kades Wiswati lan Bunda Gula Bapak Haji Bambang Suwono, Pak Agus lan Pak Manten Kades Bapak Samiping, Bapak Samingun ugi Pak Manten Cari Pak Mahali, Bapak Kiai Ahmad Zekolik, lembaga desa, perangkat desa, BPD, LIPMC Bandra, tokoh masyarakat, pemuda Karang Taruna, Pak. Menjeripun jajaran Korkomita Kecamatan Pertanahan. Pak Kapolsek, Pak Darawil, Pak Camat, Jewis kepareng maring Idi Bunga Pangestu, Idi Bunga Palilah, Sakma bisa kaleksanan pagelaran begini ta. Udah ngatur pangabekti ngatur punden kula Ibu Hajah Lilis Nuryani Buat selaku Bupati Kabupaten Kebumen. Iya mau diwakili nang ngaring Bunda Gula Bapak Dr. Andes Fran Kaidar SAP lan ugi Ibu Sri Kuntanti langkung Bunda Gula Kades Kecamatan Petanahan, Kades wilayah Petanahan Katoso saking Tresnarja. Ya ugi saking Tanggulangin Bunda Gula Bapak Kasimin Bumbu Sekarang Tanggulangin Nisuk arep nanggap ta. arep nanggap kan? Ya, tanggal 15 Juli 2026. Mangga sing caket Tanggulangin niku tanggal 15 Juli 2026. Oh, nembe di WA kapan? Nembe di WA mawawan ta. Nang iki berlaku nang ring. Bilang di Tamburi. Bakal nang kok kemarin. Nang ring Suruh Janguri Kabupaten Kebumen. Mawawan nang ambil lihat masalah dikelowong iku isi Jawa. Lah apa maunya sih? Mau iku tanggal 11 Mei 2026. Ning gane mundur sidane do tanggal 15 Juli 2026. Oh, kayak gue. Iya, mulane ngatur-atur bangun kok Pak Kasimin nyar berkali. Lama kasih nyar berkali. Iya. Ugi para punden yang sampeyan aku tamu undangan kadoso saking Petanan ugi Bunda Gula Bapak Guru Warno
Ugi penggemar Mas Agus Juragan Degan. Wah, wis nyuguh Degan kan. Kelapa muda kena tambah waktu. Kenapa tambah aku? Iya, betul ini mangsanya di mangsan. Mantan aneh. Minum memang kayak berpindah. Lingkungan selalu dipindah. Winya biprai ora pindah. Sehingga ledekan pindah dilai banget. Ngabung apa sih ya? Main marah nih. Ora apa-apa, wis susuk wis mari. Iya, di mana mari. Mau sore mampet. Minum, minum. Baru minum, banyak kan udah dimakan. Lo ngaku nuhun di bapak panitia nyuguhaken dengan benar-benar di peserta. Bulan-bulan nuhun mbak. Mbak Siden kon libur. Mbak Siden kon libur. Ya, yang apapun bukan laku dari anggota panitia. Joko Melarat, Kota Kuning, Jago Guru. Wis layak esuk jagone guru kami suarane pating kembuyuk. Oh itu lagu gue ya. Iya ben jangan cerita aku nang petuakan. Dikur, cuma kabeh.